Bapak Ibu, Soho Poro Sedere Enggang Kinasih, Wonten Patung Lepen Sang Kristus Yesus, Wilujeng Enjang, Wilujeng Pepanggian Malih, Ing Acara Resapi. Renungan Sapaan Iman, Saking Gereja Bidencawi Margulidan. Wonten ing wanci menika kita badhe maos, Soho ngerawat ngerasakan, Pangandikanipun Gusti, Enggang Sinerat, Ing Kitab Suci. Namung, Tetenipun kita maos sami ngrasakaken pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami tetunggilan manunggil wonten ing salebeting pandonga kita dherekaken. Rama kawula ingkang didhampar wonten ing kraton swarga ingkang mulya, kepareng dhumateng Gusti wonten ing wanci menika kawula sami sujud wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken panuwun saha pamuji syukur njawit berkah paduka ingkang sampun kawula tampi wonten ing wanci menika. Sae berkah ingkang ngawujud kasegeran menapa dene kesarasan badan, menapa dene berkah sanes-sanesipun. Wonten ing wanci enjang menika Gusti, kawula badhe maos saha ngraos-ngraosaken pangandika paduka tuwin budidaya. Mujudaken pangandika paduka menika wonten ing gesang kawula patintenan. Mugi Gusti kepareng paring roh suci dumateng kawula sedaya lan bikak talenging patos kawula saha paring pepajar satemah Gusti. Kawula kuwi nampi pangandika paduka menika kanthi estu wonten ing Sang Kristus Yesus. Panyuwun saha pandonga menika kawula kunjukaken. Matur nuwun Gusti. Amin. Bapak Ibu, tuwin para sedherek ingkang kinasih, pangandika ingkang badhe kita waos saha kita surah sesarengan wonten ing wanci enjang menika, kita pendhet saking Injil Matius 16 ayat 18 lan 16. Kitab Injil Matius bab 16 ayat 18 lan 16 ingkang mekaten pangandikanipun. Gusti Yesus banjur dangu, nanging tumraping kowe aku iki sapa? Adure wangsulane Simon Petrus, paduka menika Sang Kristus, putraning Allah ingkang gesang. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing patungan Sang Kristus Yesus, kira-kira nanggen kita badhe nyuras pangandikanipun Gusti wonten ing wanci menika kita paring jejer mirengaken pamanggihipun tiyang kathah. Bapak Ibu ingkang kinasih, saking pangandika ingkang kita waos sesarengan ing wanci enjang menika nelakaken bilih kados pundi Gusti Yesus anggenipun kepingin mangertos pamanggihipun tiyang kathah sambetan kalian diri pribadi ini pun. Gusti kepengen mirengaken so mangertosi satu secara langsung saking tiang kata kalau wau. Gusti Yesus kepengen mirengaken piyambak nika mujudaken perkawis ingkang awis-awis kita panggihaken wonten ing gesanging manungsa. Biasanipun manungsa utawi kita boten mailu kados pundi pamanggihipun tiyang kathah menika. Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten ing wanci enjang menika kita pikantuk diwucal ingkang sae saking Gusti Yesus. Kados Gusti Yesus anggenipun budidaya manggihaken pamanggih tiyang kathah, menika perlu kita tuladan. Kita sami budidaya kados pundi pamanggihipun tiyang kathah sesambetan anggen kita makarya. Anggen kita mujudaken pangandikanipun Gusti wonten ing gesang bebrayatan saben dintenipun. Kanthi mekaten, kita saged mbiji diri pribadi kita piyambak-piyambak. Menapa ingkang perlu kita ewahi? Menapa ingkang perlu kita tebi, utawi menapa ingkang perlu kita tingkatakan wonten ing gesang kita.
ingkang supados kita menapa ingkang kita tindakaken menika meranani panggalihipun tiyang kathah langkung-langkung panggalihipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang perlu kita inget kita pitadosi nggih menika bilih Gusti Yesus Kristus boten nate nilar kita. Gusti Yesus boten nate nilar kita gesang piyambakan. Sang Roh Suci ingkang tansah cecaketan lan tansah sandingan wonten ing gesang kita lan tansah peparing wonten ing sauruting gesang kita sae pepajar menapa dene pemut wonten ing sauruting gesang kita sedaya. Bapak Ibu ingkang kinasih, sumangga menapa ingkang sampun kita tindakaken utawi menapa ingkang sampun katindakaken dening Sang Kristus Yesus menika sami kita lestantunaken. Kita tansah midhangetaken swanten-swanten saking sakiwa tengen kita kanthi permati. Kita tampi kanthi wening so kita tansah nyanyiwun ing ngarsanipun Gusti, mugi Sang Roh Suci tansah ngamping-ngampingi kita, so tansah paring pepajar dumateng kita, ing satemah anggen kita nindakaken dawuhipun Gusti mboten tinalesan atak nyegongaken diri pribadi. Mugi Gusti tansah paring pepajar dumateng kita, lan kita kuwawi mujudaken menapa ing dados karsanipun Gusti. Amin. Sumangga kita marek wonten ing ngarsanipun Gusti malih wonten ing salebeting panjenengan. Matur nuwun Gusti dene paduka sampun paring pangandika lan sampun babar wonten ing wanci menika. Mugi pangandika paduka menika kuwawi kawula wujudaken wonten ing gesang patintenan. Menawi kabla badhe nglajengaken ayan ingkang badhe kawula tindakaken wonten ing wanci siang utawi wanci enjang ngantos dene sak lajengipun menika mugi paduka tansah ngambing-ambingi lan paduka tansah paring kegiatan. Anggen kawula sami badhe mujudaken pangandika paduka menika wonten ing gesang kawula patintenan. Rama kawula ingkang didampar wonten ing kraton swarga. Mugi inggih kanthi pakaryaning Roh Suci menika kawula kuwawi tindakaken lan kawula kuwawi mujudaken pangandika paduka menika ing satemah kawula enget lan kawula tansah ngimut-imut bilih paduka lumantar Sang Roh Suci tansah cecaketan kalian kawula sedaya. Wonten ing asmanipun Sang Kristus Yesus ingkang jumeneng juru gereja kawula panyuwun sapandonga menika kawula njaluken. Amin.